Dono pen. Dolen. Mandi. Apa ini? Susu jelly. Aduh. Jelly, susu jelly. Jadi apa? Kambing. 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 Kilo. Oh, kambing. Oh, kok seneng. Apa itu sih? Susu jelly. Pirang iki? 2000. Iku. 2000. Hah? 2000. Kabeh piro? 2000. Kok manjek sih wong wiyane balik. Iki lho, iki lho. Tekan ndi pen? Lan iki ora ada duwike. Duwe lan ndi? Gaya. Memang manjek. Iya. Udah kali. Ora. Nya duwe. Sing cilik nak duwe susuk aku, nak duwe susuk. Oh, tak bentung kene engko. Wong mari daftar kok gak duwe. Iki 5.000 tak coba. Susuk 1000. Susuk. Kayak apa gandeng-gandeng ini lah. Tuluan kambing nyang aku, gak seneng aku. Ndak ono wis. Seneng gemblem aku. Susuk. Memang ada mandek. Mandek. Ndak ono pen. Ya wis ya. Hah? Budal aku wis. Balik. Oh, kok kira sego sego cuma aku tuku. Sego kuning ah. Sego kuning. Sego kuning. Mah, gak seneng aku. Ya wis iki ono lek sego kuning. Iki apa ngene panganan iki. Senenganmu sego kuning. Ono sego kuning tok. Hah? Gak seneng. Ya wis ya, dal. Yo. Ana bayar. Mari. Oh, bayar mandiri. Iya ana kambinge ya.